Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Veterana Anjing. Oke guys, kali ini aku mapak anakku iki aku wis bar adus, wis bar macak, terus aku mapak soalnya ini mau aku wis bar penggawean omah guys. Dadi iki langsung adus. Biasanya nek aku nek pasar isu iku kerja isu iki adus isu guys. Berhubung iki mau ora mlebu pagi, dadi aku langge adus bar penggawean omah ya guys yo. Iki aku arepe mapak masin sik guys, mapak anakku kok ditunggu neh kok ya guys yo, tak mapak dhisik. Dadah. Mbah ki ape nganu wis ngimbang Dusun rono guys. Iki guys tak sepilno iki wis dadi omah-omane wis dadi guys. Ngene iki. Dadi iki nganggo kayu yo urung tak tutup guys. Iki kayu ini. Iki urung tak tutup guys. Sampai naik nek didukne wis baran soalis penting gak udanan lho guys. Ini mbah HP dolanan apa ki bocah iki sitok iki. Beneran apa we? Sen, aja berisik Sen. Sen, aja pakai seng. Nek kena iki geten lho. Kok nange? Awas direk ngam. Aja berisik. Awas aja ngono. Oke guys, dadi naik guys. Wis dadi koyo ngene guys sementara. Iki koyo ngene sih sementara guys. Kenapa kayak malah ngono ki dilekne panasan kene lho, Nai, klambinem. Nai. Pepe kene lho kok mbek pepe ning kono yo ora panas Kenapa mengbambah kok ora kok? Yo cakep dibeli wong. Ini apa Sen iki? Sen, aja berisik Bapak Bubuk. Pelan-pelan. Wis jenis iki wis tak iki. Lampu tak pindah ning kene guys. Lampu tenaga surya guys. Kali kene ae. Iki wis dipingin sik sementara ngene sik guys. Ambekan sik. Duit durung enek soalnya aku yo urung ngono guys ki omahku yo biasa. Ngono guys ceritane. Dadi wis tak sepano yo. Jenenge nek arene wis tak sepilno. Apa hasil dari proyek kemarin. Jadi ini sebenarnya gak udanan lho guys ki abaikan kambing merah. Sebenarnya gak udanan. Pokoknya ki alon-alon lho guys. Alon-alon. Kenapa teh ngene ya wis gak apa-apa kejalan terus dijalani si alon-alon sini ya bang. Jadi ya walah riset lupa sepeda listrik bepen di sebenarnya kena panas guys ya, panas awan-awan ini tak itu rusak banget. Ini nek kayak enak guys, wis kosong. Tadi ini pindah ning ngene. Iki lampune kan biasanya nongko terus dipindah mbek bojoku ning apa jenenge iki nek ngarani ning dhuwur kene. Dadi nongko kuwi urung tak kei lampune guys, sok ae. Nek tak kei lampu sok
Lampu ngene iki koyo lampu biasa iki kadang sering mati, guys. Nek kayu tak kei lampu. Tapi sering mati. Pangan tikus nih, guys. Oke, apa ta, Sen? Apa? Panas loh. Hele, berat. Pakai nih lo. Sen. Ano ayo, guys. Sen. Pakai nih lo, Le. Ini kan, guys. Gedenge ditotori mbek pakku, guys. Jatiku ditotori mbek pakku. Jatine pakku, Ding. Kok jatiku. Gedenge wis ditotori mbek bapakku dalam. Nama dhewe to, Sen. Wis ditotori pakku, guys, iki. Saiki nek nyangkut kabel ning gone iki. Mbak dipakai. Ya. Iya orang ditotori iki ya orang ditotori. Dadi nang nggih ditotori iki sing nyambung kabel tok, guys. Ngono ceritane. Iki. Mare saiki jarang ya, guys, ya masak nggae kayu. Dadi niki kayune ditawana sapa-sapa ya kanggo guys tak tahu Mbak Ita kayak guys pas gawe tapi yo wonge iki Mbah Damai sampe kene wong dhewe cek kok mari guys. Nek iki langgang iki kalek kene guys. Sen kelanggang kamu gak besi rami, Sen? Kelanggang kamu gak besi rami? Sirami ale. Yes. Kayak kuci enak guys jan teluwe ning kono. Jati. Hele, aja ning ngandenge sing le. Senge rekno le. Jane aku yo pengen guys. Ditanduri lombok apa-apa ngene. Tapi nek ditanduri lombok ambek tomat iku seringnya mati. Ning kene kae ditanduri pakku ning kene lho guys. Nganu. Mati ditanduri. Kayak sawah ngono. Mbak Sumini makane pitik guys kok kene. Katak ae. Pitik lagi. Tuh, proyek Sen ki mbah ape dolanan opo kok ning kene. Sen. Apa dolanan opo? Panasno. Mbok panas sampe go apa? Nang turu gak iso? Enggak. Gak iso turu. Kok gak iso turu? Kowe dodolan? Kak. Idi, masih tak. Satu ini loh. Di. Tidak. Satu itu loh. Jadi di nganu Sen, di krek nganu. Angin. Kuwi. Ki enek. Ternyata ki enek Srikaya guys wis enek. Woi. Minggir mek kono ndi? Ini ibu idek ibu. Aku ndak ngideki le Sen. Idek. Kok iso nyenyeng lanang kok. Kemangan pura? Enggak, juga orangnya doang. MBK emang tak apa? MBK nem. Anak. MBK emang tak apa? Ambil gitu. Kan udang. Dundang? Negaan rawan. Rawan nek dudhe. Yo. Terus kamu habis nek mang? Terus sairane tak kena koncone bapak. Terus lawan-lawane tak kena konco-koncoku. Aku mau suara. Panganan apa? Panganan MBG. Ndek ngintok pira Sen? Entuk apa? Entuk telur ya? 4. Telure koncone guys diweno Terus karo kabeh. Dek Biyen. Iya. Kuwi. Koyo endok seprapat guys. Dadi niki entuk MBG iki Kalau nganu. setengah ya Bu. Apa 3,5? Kalau setengah. Nek endok Pak Pati. Awas. Sen,
Nyangkut wengko. Iki lah bocah iki kok iso. Aku terus habis biyen. Eneng polae. Nyangkut belas ah. Ini sisanya kayu guys, yang dipotong-potong ini. Halo. Halo. Jatuh tuh. Apa sih jatuh? Kira kayak ibu ya Sen ya? Seneng guys aku, ya Allah Gusti, kelengkeng kuat. Soalnya aku seneng buat kelengkeng terus biyen ditebas sampai Pak Gogot. Terus kuwi saya plastik yang dibuang ya Bu. Terus kering Sen. Iki wis gede ya guys ya saat ini iki. Supaya didol. Oh ya didol juga tinggal dhewe lah. Tinggal sok. Tapi tahunnya itu didol ya Bu. Ya ora iso tapi ki digawe dhewe lah le. Oh iya sok ben. Ki padahal ki nganu guys apa jenenge? Bu Dalam sok ben enek bangkaan. nganu guys, nek mbiyen ki ning kene ya wis ana kayu jati dalam meneng. Yen aku enek setan. Ning pun pisange. Ini sapa kuwi? Metro. Terus aku langsung lari ke sini. Dek kaki ning kene ki yo enek kayu jati ngene iki guys. Dek kan cilikane anake mbakku ki ditanduri ning kene kayu jati. Terus mari ngono kan ning kene kan dinggo nikahanku guys. Dadine ditebangi terus sedaman iki ki sisa tebangan ki tukulan dhewe cara mono pas nikahanku 2019 guys. Kan ning kene dek kaki padi-padine ning kene. Ya guys ya. Terus ning kene iki enek gonggongan karawitan. Sebelah kene iki gonggongan karawitan. Dadine dek kan ning kene enek karawitane gonggongane ning kene terus padi-padiku sebelah kene guys. Tapi iki tukulan wis gede guys ya 7 tahun nek. Ya. Iki wis gede kena nggo gawengan. Tinggo sok nek ganti usuke mepake. Insyaallah nek duwe rezeki ngene guys ya. Lagi lumayan wis gede padahal tukulan ya guys ya. Tukulan iki orang anu. Yo tapi cilik iki. Sing iki cilik dhewe guys. Liyane yo wis lumayan loh. Terus kene yo apa anak nganu apa jenenge? Wet jambune ono jambune. Gunane siji gunane sampeyan mbak ada perubahan ning kene guys. Tidak perubahan ning kene. Jadi ketok nek semama ngono masak ya nek jendela ning kono guys. Enak ya nek jendela kono dari nek angin waras mripit wae eno nek masak ning kene. Ternyata iki yo ono. Biasanya iki dijabuti mbek sen iki guys marai ngene iki. Dijabuti mbek sen. Yes guys ya. Sekian konten kali ini. Terima kasih sudah menonton. Like, comment, subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.